pun ngaturke jineman panjenenganipun Mbak Ayu Wulan kinten kepareng nyuwun dawuh ingkang kagungan dalem panjenenganipun Bapak Suwita. Nggih, monggo. Ilayana mati Rohamatri loso manglono mangape tira gending marioneng tamane si Jokolaya lir tatet ya mandra anontono tamane si Jokolaya Bodri kating melati sorgemune
Menika wonten suwunan ingkang dereng pun aturaken. Selendang sutra kuning Selendang sutra kuning, kalian larang udan. larang udan. Monggo dipun aturaken riyin. Heeh, iki karo ngenteni sing duwe omah Mas, sing duwe omah sing foto-foto.
Kapara sampun pun sembadani bunderanipun Kadang Sutresna Budaya wonten Slendang Sutra Kuning ugi wonten Larang Udan. Monggo Pak Wulan kinten kepareng caket ingkang kagungan dalem penyanyiipun Bapak Suwito kepareng nyuwun dawuh no. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan kae-kae rambulane kabeh aja turu sore-sore ketok asale saka tela yen mripat ngantuk iku tambane apa ala-ala ketok asale saka tela suara kebetok kadung janji aku mangsa kala ya inggih siang Bapak sinten menika Bapak Suwito Pak Wito nggih monggo Bapak ngersakaken tetembangan punapa
Malah rembugan sih. Ngesang langgaman nopo versi tayub nopo campur sarinan monggo. Pun bebas Pak kangge panjenengan nyuwun sing kasar ya diaturi, nyuwun sing alus ya diaturi. Alus mawon. Nggih. Napa suwunanipun, Nak? Sinom. Oh nggih. Nyamat kemawon nggih. Sinom nyamat, monggo. Iki mau spotmu nganggo lalagon gethuk. Gethuk. Ngerti karepe? Lah pripun to? Mbak Wulan ki umpama gethuk ngono murah tur meriah 1000 nang pasar Bogo ngono entuk akih. Ndak nggih ha, Pak. Kaya gethuk. Gethuk ning gethuk alus ora gethuk kasar. Seret lho, Pak. Iya. Yayi kok leh halus. Oh, gethuk alus nek rambine tuwek. Lah, Yo gede sing lambe. apa Mas iki ya. Tuwa iku atos lho. Awas nyocoki lambe. Kaya Gus Rondeng wae sing Nggih kas. lagi. Bangga, sinom nyamat. sing kakung seniman sing putri seniwati kayang ning klumpuk gandeng renteng nyambut gawe Nyuwun sewu kagem Ibu Wito utawi Ibu Karni. Persiapan Bu mengke nyuwuni panjenengan napa disiapke mengke Mbak Wulan sak sasampunipun Bapak mengke tidak beriku. Oh nggih. Entosan aku yo bayar ora dikeki. Ya. swara suling kumandang sarane jeneng lali kekulane mojo lali agalane salat limang wektu malam minggu kota Solo pancen rame eya eyo kampung raya nyambut gawe apa boten mampir swara suling kumandang sarane abang jinggo diwas ngadang kok
Monggo Bu Ita ngersakaken napa? Jambu alas. Jambu alas. Nggih, wah jam. Kowe pengen klendoti wae aku malah kudu. Yo. Dalam. Jambu alas birunya cinta. Jambu alas birunya cinta. Oh, Caca lagi kasmaran karo bapak ini. Iya. Alah bapak mengke nggih, sabar. Kali
atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno longso rasane ati yen aku ora klakon melu duweni jambu alas kulite ijo tiwas gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diawut sumpane ngebatin kula si dadi kawin tekad ning ati ora bakal urung ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas deh sing legi rasane atian tilas tak enteni radane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ana longso rasane ngati yen aku ora klakon melu duweni jangan kau simpan cintamu di balik awan yang hitam karena langit masih seperti yang dulu anggun dan biru seperti birunya cintaku padamu oh sayang meskipun sekian lama terpendam rasa cinta aku takkan merubah birunya cinta kita percayalah kasih ku puisikan namamu ku simpan jadi nyanyian ku ukirkan mesraan di dalam impianku tanda kasih birunya cinta kita berdua semoga abadi seperti birunya langit hatiku pasti hatimu jua biarlah bersama di dalam suka di dalam duka berdua kita bahagia sampun katran jambu alas birunya cinta Ya, aduh napa sampun melih dipun monggo aturi. sampun astu sebanun ibu bapak monggo balikin monggo Nek bapake nek ngersake napa? ngersakaken apa mriki bapak nyaket mawon rasa madangi jagat tuk mungup-mungupaning
Saput ing wukir merbabah bang sumirat tan kena soroting surya megolan gunung Aduh sayang
sange raja Dasar bagus ora prasaja dikala kalima ora dolai anakku sing ayu dhewe dolai sangin gedhe dadi pagawe mangga golek mangga suluan mangga kuweni sing mateng sendiri kalau senang jangan suruhan lebih baik datang sendiri Selelendit mati kekepok disucen nong nganggo pring silatang suwe banget ranate kepethuk sakroning ati mung tansah tatap dicampuri nganggo palen kuweni son jaremu ngakune legan ning nyatane kok mung ngapusi esok nakir sore yo nakir sing ditakir nak kotonge waru esok tak pikir sore tak pikir sing tak pikir amung sliramu kadang paguyuban karawitan ngudi laras irama jangkep Ibu Aranggana Dewi Manunggal panjenenganipun Ibu Niken Sukmanawati ugi Mbak Ayu Wulan Dewa Dewi Sound System ugi Tata Video Shooting monggo lirik gumanti panjenenganipun Ibu Niken ngaturke langgam napa nderek monggo kagem para kadang rekan-rekan bolo maten nek arep joget Mas monggo Ngelingake
bapak yang ngantuk. Ando matresna uga andom watu mikir butuhe mikir belanjane jare saiki bingung atine telung dina mulih rada rasa sepet ambinge blindu siramu mat mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal sekot mumet temenan ati bingung leh dadi katresnan butuhe akeh duit pas-pasan tengkel enom wis kebingungan telung dina mulih mrono telung dina ben ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya. sampun katran bojo loro napa Pak Likin Kalau bagas tunggal pundutanipun Bapak Suwaji Among Tamu Gubuk Asmara Gelo Kacu Kuning semoga ngun dilaras irama dados sing gak iso nyarutang gue ngertine
isih kelingan to Mbak Wulan. Isih Mas Darno. Lah iya to. Wong sak dremok andum katresnan wae kok yo ngajak ning gubuk. Liyane kan yo akeh. Sangune kacu kuning. kacu kuning malah jadi gelo rampunge. Kepingin ketemu senadyan aku tak parek
karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalne aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal anggon deli kaya ngene lelakonku biyen opo kok dadak ketemu yen pancene dipisahne gawe gelo ati salawase Mas Keteng sak konco, monggo kalau deraken joget Mas. Yo tukang syutingi barang untuk joget ya.
Ya. Operator syuting, operator sound Dewa Dewi. Ya, you can talk. Yo. Yuk. Monggo, Mas. Wah, ayo. Ya. Mana paman sing Lah tukang sotek kasemane. Ora apa-apa. Mas Keteng di Mas Keteng ya. napa mriku wonten papa berkeli. Asik. Asik. Ini lagi operator syuting, operator sound di ya. Ayo silo, ini silo. Lah. Limahan yasuaman baru cengkir gading kiruk Nah, ya, Mas. Ndok kendok aku yo ora ngerti yen berokmu iku mau keli sopo takon ndok pamanmu kang guyang sapi kuwi mbok menawa weruh beruk musik keli mana paman sing goyang sapi napa mriku wonten kok jeruk keli bapake limahan yasuaman Keruhi cengkir gading kiruk-kiran aduh wong ayu aku yo ora weruh sliramu yen ngombahi kudu ngati-ati sapa takono pamanmu kang guyang kebo kuwi mbok menawa weruh beruk musik keli mana paman sing goyang sapi napa mriku wonten apa-apa beruk keli papake limahan yasuaman baruhi cengkir gading kiruk-kiran Mbak Wulan aku yo ora weruh jarene berukmu mau keli sapa takono Mbak Wul Mbak Yumu kang lagi mususi mbok menawa weruh beruk musik
gawe kangen ning atiku tansah eling aku ros liramu keguga hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warangkono kang tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnaku asih gending tresnanu tak tembangake saben kangen sliramu nanging rasa kari rasa kudu lilo nggonmu nrimo liya ngalayong ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eluhmu brebes mili ana pipi apa pancen tresno iku ra kudu duweni Ono penyanyi dibutuh kok kaya binaragawan iki. Penyanyi action yo mesen ngono kok binaragawan ini. Beda karo Darno dibutuh action malah kemayu. apa nih Apa kalau rongi? oh sing kono apa mau Ya Mas ya. lah tukang syuting gasem kabeh ngono. Ya. Wis sisan gentenan kene sing syuting.
melarat. Aku arep muni mbok iki mbokku nek semene iki ora pantes. Mosok anak semene gedene mboke rek cilik. Mbok mbokku sing ndi iki? Lah ya kuwi lho ya. Masih panjaluk rabi. Kadek. Aku njaluk dikawinke sing
bunge aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan sapa takokno parutan dole kabine gampang paling penting dole aduh simbok penting kawinan aku iki wis mendem wedokan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan ya dole kengane mbok muga-muga bisa kaleksanan imbang ono katresnan sinar kadang mudi laras romo Iwa Dewi Tata Production Video Syuting Zakat dulu
Thank you.